kepiye kepiye le iki le iki bapakmu iki wis pegelen ngalor ngidul ngidang kowe iki kepiye iki kepiye le hehehe tenang tenang wae pae tenang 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 wae pae iki ngono awake dhewe pancen eh teko kene kok sepi banget ya pae iya le ya iya le iki ngene ndak daerah endi ya le ya kok neng kene kok sepi banget lho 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 lah kok ana kruntek-kruntek nang isor iki apa le wih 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 wah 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 sapa iki bareng aku enak-enak istirahat teng isor ing dasare samudra aku krungu ana bareng aku ing dasare samudra tak dongak-dongakno aku krungu ana pawongan ana ing dhuwur daratan hehehe jebule kuwe kowe iki sapa kok gendong-gendongan ana ing kene iki wah mangerti nono yen aku iki kautus dening Sang Prabu Dalem Rahwana supaya ning jaga ing kawasan kene mula saka iku sapa kowe-kowe iki hehehe ngene Pak Le wah aku iki buta yuyu rumpung bok celok le iya ya hehehe ngene lho Pakde buta yuyu rumpung aku iki kalau bapak arep lewat lah iki ngono Kak aku yo bangsa lembut yang jenenge ondel-ondel udel bodong wah piye ondel-ondel udel bodong emangnya udel bodong hehehe weh ngene aku iki pancen ondel-ondel udel bodong iya le iya pae lah aku teko kene iki saperlu mlaku-mlaku ndelok ing kawasan kene iki jebule kaya ngene. Lah jebule aku ketemu karo sing jaga, ra ngono ya. Wah ha bener. Mangerten ana sira. Ya, iki ngono. Kenalno prajurite Prabu Rahwana sing duweni tegdaya luar biasa. Ya aku iki sing diarani Buta Yuyu Rumpung. Mula saka iku sapa wae. Hehehe. Menungso utawa apa wae sing wani mlebu kene bakale ngadepi aku tapi iki tak delok-delok tak sawang-sawang awakmu mergo bangsane manuk alus ya ora apa-apa ora rap dadah lewat kene ya ngene Buta Yuyu Rumpung kepiye ya wis aku tak mlaku dhisik awakmu nek turu ya nang turu wah siap ngene ya aku ya diwangi-wangi jaga yen ana menungsa wani teko kene ya tak titipno kuwe mergo kuwe ana ing daratan tak ngono to siap Buta Yuyu Rumpung ya aku tak balik ana ing dasaring samudra wah ayo le dum aku neh mbok iki piye bengi-bengi kok aku dikon teko kene iki golek-golek ramban ana ing kene wis ape bengi dikon ramban wis ape kesurupan tenan iki kita iki ya bar surup mbok iki kok ya ana wae kepengin jangan kangkung mbok walah kok ana kruntek-kruntek kok jane apa apa iko ada pak hehehe pak apa ya le kepiye le kok sawangan pak iya kok sapa kok ada sawang-sawang isik le wih ada lo kong isor wih bocah kok sembrono jariku dicincing-cincing iki emang aku apa bapak no wahahaha iku jalma menungso le tak takonane jaya pelah apa hehehe awamu iki nang kene iki arep lah apa yu wong ayu lho walah lagi iki aku diceluk wong ayu pak e piye le ayo pak e takoni neh pak e wahahaha sapa kowe jenengmu ana ing tengah-tengah kene iki apa kowe ra ndirne rasa wedi ana ing kene iki walah ngene lho aku iki diutus mbok cangik ramban utawa golek sayuran ana ing kene iki. Lah, delalah kok
Neng kene iki kepethuk awakmu iki. Nek tak sawang-sawang, pancen iki awakmu iki ya dudu jalma menungso. Sak temen iki kowe ku sapa? Ngono lho. Hahaha. Aku yo. Aku iki kang diarani. Ayo lek kenalno jenengmu lek. Ayo Pak E. Aku sing diarani ondel-ondel udel botong. Hahaha. Iya pancen ngono. Hahaha. Aku iki sing hehe. Ya melok duwe tanggung jawab anak ing kene iki. Hehe, kejaba kowe ya. Nek lewat kene ya tetep tak periksa. Mergo iki aku wis entuk mandat soko. Hehe. Sedulur-sedulurku mau sapa jenenge lek? Butayu rumpung, Pak. Iya, Butayu rumpung. Mula soko iku. Hehe. Jenengmu sapa? Kowe alah. Aku iki jenengku ya. Bungokno sing tenanan. Aku iki Limbuk. Putri nembok cange, hehehe, wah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 , piye iki lek, teman dang ana menungso, wong wadon ana ing kene iki lek, ya piye Pak E, penake piye, hahahahah, wah, ya, nek kowe ora gelem minggir, wahahahahah, mongko, kowe ora wedi karo sing jenenge iki, ondel-ondel, udel potong, alo dang minggir ana ing kene iki, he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 h
Loh, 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 loh. Lah. Jebule, jebule iki. Nganu le. Adi dalem kaya le. Pancen iki aku adi dalem. Weh, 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 weh. Bu, li, bu. Weh, weh. Wah. Weh, weh. Aku iki mau jane gemeter ora karo karuan parake. Mergo aku diadepi ketemu buta, makhluk halus yang jengene ondel-ondel udel bodong. Ngene lho Mbok Limbo. Nek sekirane mlaku-mlaku tau apa-apa Mbok ya. Golek kanca enem to Mbok Limbo. Ngene lho Gong ya. Iki ya aku ngucapna matur nuwun karo kowe mergo aku mak kemepyoh ngono Gong. Mergo aku ngerti ana makhluk halus iku mau. Lah ndelalah nalikane aku wis kweden kowe teko ana ing kene iki, Gong. Iya, Mbak Limbo. Aku iki sadane le. Arep mlaku-mlaku. Ndelalah kok kepethuk ngono. Tapi yo ngene lho Mbak Limbo yo. Kepiye, Gong? Walengku yo sing hati-hati. Wong pancen iki nang kene iku lho Mbak Limbo. Akeh makhluk halus sing ana ing kene iki, Mbak Limbo. Wah. Iya, Gong. Pancen yo ngono. Simbok iki yo ngene kok. Ya ini dikon ramban ana ing kene yo, Gong. Oh alah, ngono ta Mbok Limbo. Ya iya, iki ngono aku sak temene wis ndredeg kabeh, wis sengenge ape ambles, ijah jengkang cengking golek rambanan nang kene, Gong. Wah wah, untunge kowe teko, Gong, Gong. Nalikane ngono mau aku jaduk. Jaduk apa ya yo, Gong? Ya gak apa-apa, pancen iki aku yo mau yo dolanan. Lalah kok. Bareng ape tak ganduli, buta udel-udel bodong mau wedi. Iya. Nek karo awakmu ya aku percaya, wong kowe iku putrane Kira Semar. Duwene ilmu sing ora iso dikira lan digdaya, Gong. Aku lho, gak ngapa-ngapakno lho Mbok Limbo. Tapi butane wedi dhewe. Ancen buta iku jereh kok. Iya. Ya wis, Gong, iki ngono aku tak arep balik. Aku yo ndredeg kabeh mergo kepethuk ondel-ondel udel bodong iku, Gong. Iya, Mbok Limbo, ngene lho Mbok Limbo. Kepiye, Gong? Iki wis aman terkendali Mbok Limbo. Ketok iki ngono nang alas iki lah, nang taman iki lah. Tak sawang-sawang, tak amati, wis aman terkendali. Ya wis, Gong, aku tak bali, Gong. Ya Mbok Limbo sing hati-hati.